Mbak, oleh kenalan pora? Sasmonipun nyatun nggih. Rondo Blora asli. Rondo to tibake. Teman gak pengen to Pengen apa, Mbak? ngadopsi rondo ngoten nggih. Yo pengen jani. Oh, enake spek-spek rek niki. Biyu ganas nuwi. Iso ndadi bareng Lah kok ngedeni men? Lah panganane apa? panganane cukup kembang kantil nggih. Mboten kurang ta niki. Walah mayar tibake, tapi jalukane gak neko-neko to. Njaluke rane-rane Civic Turbo ngoten nggih. Rada didokne Pajero niku. Panter nggih mboten napa-napa kula. Sama tumpane 300 nggih. Oke mawon kula niki. Lah wong aku motor sitok esek kredit lho. Tak golek rondo sing tuwek jalukane ra aneh-aneh. Ini parahnya. Aku ki sida peyan rabi pratoyang. Yo sida to, Yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung. Asita ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panjungunmu. Aku tak golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijrik barang, ya butuh liyane. Aku lho yo ngebet, tapi yo piye meneh, keadaan lho nggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Pemansane enak apa piye digantung ini ki. Era sita ki ngomong. Ndeng satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Hey, Apa? aku punya beberapa pertanyaan. Kira-kira kamu bisa jawab nggak? Ya jelas bisa dong. Oke, pertanyaan pertama, bohong itu dosa nggak sih? Ya dosa lah. Pertanyaan selanjutnya, apa warna BH-mu dan berapa ukurannya? Pertanyaan macam apa ini, kampret? Tadi katanya bisa jawab. Dan ingat, bohong itu dosa loh. Ya udah deh, warna abu-abu. Ukuran 39.